Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang sedaya, kita saka kelompok sekawan badhe ngaturaken presentasi babagan tembang pangkur. Perkenalaken nami kula Teresa Dwi Ridotila, absen 30. Nami kula Firsagena Aprilia, absen 9. Kula Jelita Ariyanti Rahmadani, absen 11. Kula Nika Retnawati, absen 19. Kula Aulia Tiara Larasati, absen 3. Jam 7 mlebu sekolah. Kaya ngene rasane dadi murid. Wira-wiri saben esuk. Amudi kapinteran. Durung wis yen durung pikantuk kursus saka pamulangan, yaiku kang ingsun uji. Jam 7 mlebu sekolah. Kaya ngene rasane dadi murid. Wira-wiri saben esuk. Amudi kapinteran. Durung wis yen durung pikantuk kursus saka pamulangan, yaiku kang ingsun uji. Makna tentang pangkur kasebut yaitu ngandhut pikulang supaya para murid nduweni sikap disiplin, tanggung jawab lan semangat sinau sing dhuwur. Tembung iki nerangke yen dadi murid iku kudu sregep mangkat sekolah saben esuk, ora males lan gelem ngupaya ilmu kanthi tenanan. Wong sing sinau ora kena gampang rumangsa cukup, nanging kudu terus nambah kawruh liwat pamulangan lan bimbingan saka guru. Kabeh usaha iku ditindakake amarga ilmu dadi bekal penting kanggo urip ing tembe mburi, supaya bisa dadi wong sing pinter, mandiri lan migunani tumrap keluarga, bangsa lan masyarakat. Cukup mekaten presentasi saking kelompok kula. Menawi wonten kelapetan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saatnya sudah acuh tadi. Terima kasih.